Selamat pagi, guys. Sapa? Mbok, aku iso lunyune kok mbok aja metu lamur ya. Lunyu yan. Lho, lah yo malah lunyu iki kok. Malah ora iso nyantol nek ngene iki gak. Nek ning suketan malah lunyu. Halo, selamat pagi yo, guys. Aktivitasnya desa nek pagi yo ngene iki, kesibukane desa di pagi hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki jam 5 lewat piro iki, Mang? Wis nerak-nerak teko ndi iki, Teko kali cilik. Wis teko kali cilik. Ora kali gede lho, alah tandurem piye kok rek ngene iki kok. Jarak banget kok. Iya iki ketrak banjir iki. Saiki iki lho. Oh iya. Walah. Tiba itu sulami barang itu ya. Mari wineh yo wineh tururan. Cilik dek. Nah. Iki lho pangko mek sawetan gone nol sekolah kok. Iya. Walah kae metune yo kene yo, Pat. Aku lali yo, Pat. Pas zamane awake dhewe nggo motor kan tak metu kene iki, Yan. Yo metu kene. Tapi kae pas tiga ora mbet ngene iki. Kono mas aku yo kene broke yo, Yan. Endi? Kuwi ngene lek jan kuwi. Nek bendian lanjut bijen ki. Wah, elengku. Walah aku nggo motor nang motor beat lho. Munggah iki kiter ki aja nek lek parijan ngono mbok yo. Lunyu kena lamur, apa ngiterno motor lho gak iso. Keringet kok koyo ngene. Wis teles kabeh lambiku. Sehat malah. Iya, lho trimang ndi rek abene? Ah, isek mburi. Mbak Mbak Suparti berarti. Lompat sing mangkok ngarep. Ngetril pokoknya. Lancar. Tak kon elon-elon ndek iki ngono. Sing anu lho, Pat iki jek aja dingokno ngarep. Pikangku rasane kok pating cerkot aku ngono. Lakune koyo ngantan ngono. Iya. Pat iki mlakune lho kok manuk emprit lho, pletik. Kok jaran degar-degar. Jaran iki jangkane ombo. Wong jangkane cilik kok. Lah iya ya nek sumpah kok ngene ya, Pat. Capilku tak coplok, Pat. Iki engko nek metu ngisor terus munggahe kae lho aku sing tak wegahi iki. Kon dhuwur. Lah. Iki wae parijan. Bola ombo sak mrono-mrono kae. Wah. Golek parijan iki. Lagi dia sawi yo ngarepku ya. Halo. Walah. Waduh, dhisik rono kae, tak kira hiduk ngarep iki. Malah ketendang banjir yo kae. Iki sing mbok tanduri kae ya. Iya, Lho. Kene. Yo. Aku pas sumane iki. wong baso Pas ndek Semarang. Oh, gak aku nganu, mae nyewu. Mae pas nyewu ke lho kok. Aku gak iso masak bar kok wekku iki Dik. Tandure, aku gak iso melok. Berarti kowe pas Ponggo 6 kilo. lho, berarti gak iki. Wong iki tandure esuk Dik. Lho, Pat, aku gak melok ngene lek parijan ndi, Pat? Oh iya, kok anak kunjung omah. Aku senjong omah ke lho. Iyalah sing edak wong paling. Benerin kan edak. Iya, dak. Tak kira melok rombongane awake dhewe. Iya lho. Iki nggone sapa iki? Api-api ya. Sawah lho api-api mbah ono ngene. Lho, kene liwat kae metu kene ora nek broke ngene iki kok Yan Mas aku kok. Kok awas lho kok. Miring. Miring-miring lho. Lha iki wong anek wote ngene. Alah nek wong lanang zret ngono iso kuwi. Awake dhewe kae Mas aku metu nggo motor ya ora nek ngene kene ya Yan. Ora nek bruk-bruke ngono kuwi iki. Piye?
Lah iya. Mas aku ora ngriki kok ya penak ngono iki. Ditoni motor yang genah nek iki ora iso. Iku pas 3. Lah iya pas 3 tarae Dik. Panas banter. Aku mulih ki lho gak wani kok, budale wani lho padahal sik peteng. Mulih tak kon goncengno bojone Hani iki lho. Lah timbang wonge mlaku wek. Anu, lah yo Mas, tak gonceki yo mendak aku tuwek kok aku ngono. Nggih, ngono momoe lah timbang kon ngebelong sing wedok kon mapak. Lah terus mbaone ndi gak eroh iki? Enggak, iya. Gak yo bingung kok malah. Parake nendi? Mau rambut surung sik kok. Ya Allah, wis mulai munggah gunung. Petualang kok ya ngene. Petualang. Pokoknya ngresuk ya wis. Ngene sesuk wis golek info nai. Sesuk ning ndi Pat aku ngono. Ya enak ya Pat nek teko omah enak neh wong ngakon. Setu iring-iring. Setunggu libur Pat. Iya. Heeh. Setu iring-iring no kok. Ya tetep ra iso Pat. Numpak motor pas munggah dhuwur iki aku. Nek aku yo iso, Pak. Nek mak Eko ora melok iring-iring yo iso Lanjut pokoknya. Aduh. Mangap. Jane ora menyang. Nyempret jagung ki sore kan nyempret telung tadi. Kalau pray Aduh. Munggah kung guys. Geret-geretan. Ayo geret yo aku yo. Iya. Aduh. Gas. Munggah dur, gas. Munggah kok ngisor. Aduh, keren Kok dhuwur, guys. Halo guys. Oh, semangat. Ora nek penggian digoleki lho. Iya. Semangat. Oh, munggah medhon yo. Lanjut. Gaspol. Iya. Lho, saiki tak nek gubuke ngene sapa kuwi? Ngene ngat. Heeh. Hah? Wong anyar. Tiba umbung anyar jere. Heeh. Wis didol paling. Enteni ya, Pat. Kempis-kempis, Pat. Leren sejenak. Kayak munggah Muryo iki. Sik, Lah kok tang munggah ae lho, Teh. kok munggah Muryo. Cek terus ya. Ki dhisik lho ki. Aduh. Atur napas, buang napas, tarik napas, Ayo kabeh nglairno. buka pitu. Trio buka telu. Pat ke lo, wis plencing pat ke. Wong kok manuk empret pletik ora dikesel. Aduh. Ya Allah Gusti. Paring ngono kuat ya Allah. Paring ngono sehat. Iki lho wis sehat pol iki. Ya hene wis munggah gunung, mudhun gunung ya guys. Iki lho baru 5:30. Wis tok daerah endi iki? Waduh no. Iki kok nek tekan dhuwur guys. Tak sepil kon dhuwur. Iya Ono besar mah yo. Meh. Sawal selo besar. Saya mbelah pedes. Ya iya. Yo, pas lho pedes lho. Heeh. Sakal pitulas Aku kepen yang yang bolo papat mek telu tok ngono lho. Kok iki? Aku yo nepuk kene. ambek aku ya, Yom. Heeh. Ayo. Kowe kon ndi? Kowe ndek nomor Sri. Seri sapa? Yo ora kek njaluk ora dikeki nu, Dik. Ate mek temen lo repat. Lah kena apa? Pat. Apa kowe? Kon piye? Halo yu. Kok gak tak dhewe. Lah yo. Yo mulai, guys. Bareng napas. Kon leren napas iki lho jere Tri. Aduh. Para janda-janda iki ya janda. Pat ya janda, guys. Dok golek rezeki
saking Muga-muga diparingi sehat selalu. Ora nek sing golekno dhuwit. Piye? Gak atur napas. Kabeh ku lho. Aduh ya. Alhamdulillah guys. Iki dhisik wis entuk 5 karung. Jam setengah 10. Iki ning jurang-jurangan guys, medane jurang-jurang. Jadi apa cepet gak iso. Rubuh ngono. Karunge rubuh ning jurang-jurangan tuh, munggah. Ketik-ketik kok ngene. Iki arep sarapan. Dhisik iki botore do sarapan kabeh. Mau kita sengkut ya guys, kapung jek esuk urung panas. Saiki wetengku wis krasa lesu, krasa luwe. Arep sarapan disuwuluki adike dhisik bareng ki aku wis alah ndoh nang sarapan. Ndoh do ngaleh ndi? Mengisor ngono paling. Alah ambekane ya Allah. Panas guys kae lek-lek kae jek do bongsong sedang. Ayo wi. Aku pe mangan nek wi. Gong. Lah anggek munggah iki nok nutukno perengan mang. Wis bar. Karek sing urutan mang. Alah. Atek yo panas yo iki kene. Entuk 5 angsa kok rubuh iki mang, tapi rubuhe ngulon ngene gak parah ngono lho maksude. Ya yo, paling yo alah kutah mbok 5 mbok 6. Nek rubuh ngono kuwi gak masalah. Heeh, rubuhe ngulon kok. Mau tak ndeyekno ngulon lah. Kok nek banyu es barang iki mingin-mingin ya aku. Alah tak sarapan sik, guys. Kalau guys, salah Mas Gianto kon nyuting lho, ya Allah. Semangat. Nggone ngono iki guys, medane jurang-jurang lho. Dikeki karung iso jempalik dhewe-dhewe. Ayo semangat Mas, nanti barno nang ngaleh. Lah iya, nang ngaleh. Mang dhisik sing bawah kae pohon pisang kono kae. Lah kene iki lho. Iki munggahe jan luar biasa. Munggahe luar biasa guys lho, koyo ngene medane. Lah ngene kok tuku anyar. Jarene anyar iki guys, iki ndek sore guys, sak pasange 5.000. Lah kok jempolane wis entek kok ngene. Padahal tangane dhisik iki drijine mau tak andiplas kabeh. Lah kok ya wis kepangan kulit jagung. Ya Allah, ya Allah. Santai yo guys. Ngapain di cepet-cepet yo nggone koyo ngene. Ora kena diseput. Waduh. Gagu kok lagi. Sarapan sik. Tang yo lek ngadi. Sarapan sik lek.
sarapan dhewe lah ya oke. Bajare ndek mau wis karek eri nang dhewe. Digawakno kering, gawakno ndok, sayure ya kluweh. Dhisik mau ya nyayur kluweh. Sendokku tak kayak ndi ya, Cah? Mamre opo-opo gak seneng kabeh iki sih. Apa mbek sayur rasane wis kuwareken banyu ngono kae lho, guys. Maksudnya iki roh sayur lodeh apa ning panasan ini roh kering, ndok buntung digoreng. Rasane wis blenger kabeh. Rasane koyo mutek-mutek ngono kae. Cuma sego karo kuah. Sing penting klebon sego ya, guys. Yo sarapan ki ning omah wis sak goreng. Dhewe mau yo kelan kluweh, terong, kacang. Ning kene ya dikelakno lodeh neh. Nek ning panasan ngene iki nek sayur-sayur lodeh iki rasane koyo piye yo guys, mliyer. Cuma tak nggo sarat tok. Klepon sego. Jane golang galing, putu ayu, iki enak tahu, lengkap ya. Dhisik nganti bong guri nggih. Hubungan apa iki ya Allah. Monggo. Derek mam. Ketoke kaya gak entek gaji sih nggo. Rasane kaya klempokan banyu ngombe pengene. Jane lawa iki lengkap, ana endok, ana goreng tempe, anak kerupuk. Tapi jejeh ora tak sepot goreng-gorengan malah pengennya ngombe ngono, guys. Guys, mulai nggih. Kontene kok dilanjut nah, guys. Anu apa? HP-ne panasen. Iki jek sing nganjor ngono kae. Jurang-jurang sing parake rono. Jam 10 rong enak es, walah panas ya Allah. Enak seripit-seripit ngono jane ya. Nek gene angin jan tenan kok. Kudu geblak kae. Apa nanggake cepet-cepetan iki komedane. Dikeki karung goleng, dikeki bak ngono kuwi diselehi goleng. Lah jan kudune alus santai, tapi dhisik wis aman entuk 5 karung. Setengah 10 wis entuk 50.000 guys, alhamdulillah. Nggak jam setengah 11 ya kok. Panas itu ya Allah. Medannya ngeti ya. Ya oke.
Kalau Mbak Bun, hula halo Semangat, Mbak. Semangat. Meskipun medane koyok ngene iki lho. Jurang koyok ngene guys, ya Allah, medun mengisornya. Kudune iki sabar, telaten, disukui ya, Tri. Oke. Iki desa iki matake koyok ninja iki lho, guys lho. Ngene isek nganggo masker, isek apa jarik tak kudung-kudungno ning capil kaya ngene lho. Mangsamu iki walah umpama kok nggone iki datar dak ngono wis sacet kaya ndek iki. Lah saiki kaya ngene. Sing ngedak kali yo gebyar-gebyor ae. Kae ngisor kae adike dhisik karo Mbak Tun. Dak kali yo gebyar-gebyur. Santai, disyukuri, dinikmati. Wong tarahe ya wis dikarepno. Wong golek dhuwit iki ya sing ngene iki ya, guys. Rekosone nek entuk tempat sing jurang-jurang ngene iki, ya wis gak sah sambat. Wong rezeki sedina iki wis enek sing ngatur. Dina iki wis sepiro wis enek sing ngatur. Dadine ya wis disangge entuk 6 karung. 10:30 guys, disebut yo ora kenek lho, miring-miring koyo ngene lho tempate. Oh, sake miring kok ngene. Kuwi tak golekno sendenan klanding lho. Ora enek iyup-iyupan babar pisan eneke ning ngisor kalau adoh. Apa ngiyup ning ndi ning kene ilak-ilak koyo ngene. Ayo Mbak, semangat, semangat. Semangat. Pejuang rupiah. Mbak Bun janda guys, ki janda. Pokoknya mergawe iki akeh sing rondo-rondo. Do golek duit dhewe. Ya Allah guys panas Gusti Allah nyuwun pangapura. Jam 2. Desa iki leren gledak ning sor gedang guys. Soalnya kabeh yo ngono ora dhisik dhewe. Kabeh sik dolaran bok sing mbah sing leren turu. Terus diacaki neh. Kae karek kurang saithik. Ditutukno Mbak Tri aku wis ndrodok dadaku. Iki munggah njupuk tas. Terus medun neh. Ya Allah Gusti cek mlaku cek mulih cek mlaku. Dan menyala tenan wih. Aduh. Wis aku cek loro tak kek kono. Lah ape masa ape munggah mendhuwur. Kae kada saiki kok Tri. Lah mall nganu tek kurang nek kaya di nganu mall. Untuk pira ya? Aku untuk 8 lagi saku tulah loro. Ya mak Dian. Aku untuk 10 iki pas. Aku ki walah wi laran gedang ki walah klambiku tak buka kabeh ki. Tak wibiti tak ngono ki jujune Pak Yanggi ki rek gak. Walah, lha wong piye panas sumuk kok. Lah mari aku campur lesu. Ngono rantek ke lho nisor. Sendoke wi. Mas debar. Wis mulih. Nyoh sendoke adai nganu. Wis. Lho. Lah awake dhewe keri yo. Lah piye tanggungan ngebarno tek. Keri ra keri mulih dhewe lah. Aku kei pas ae lho wi. Aku yo matur nuwun lho yo kabeh ae. Iya. Wah, tenan wi. Medane iki jan tenan wi, menyala tenan wae iki. Walah, nggih, makasih tak tampani tenan lho yo. Lah gak mbok tampani Lah, iki yo. lho wong kangen lane. Lah dulur ya dulur, dhuwit gak ndek dulur. Dhuwit iki kene cerita dulur yo. Untuk 80.000 guys, jam 2. Dijane iki anggek jam 2. Tri Ngono wis kok. porong Tri. Walah. Ayo mulih. Ki sayok mes tak gorenge, Tri. Alah, ya Allah, Gusti, laran sik yan. Karek Mbak Mul kamal lho wis bar porong. Mbak Mul benari. Lah kurangi tak ngenge jane ngene Tri kuwi. Tapi mbah. Nuwun lho yo kabeh ae. Iya, padha-padha. Kok nek takon. Walah nek anu derpa. Ora.
Ya ngono ki mang, tapi aku ya sak entukku Iya, tapi ngono wong yo kuwi. dene medane yo koyo ngene. Lah iya. Manone yo. Ya alon-alon aku laran walah. Tenan pokoke ora betah. Kok dari cilik aku turut pinggir ngene iki pokoke. Lah yo ket ono kok kene. Iya, tapi iya. Yo Pak Lah iki seneng ya anakku cilik lah sing penting anak. Iya. Yo gak panasen. Makane aku lah yo ngono lah tak telateni penting ora panasen. Aku lah malah ketik-ketik ning dhuwur lah ngrepe leren ngulon adoh, mengisor adoh. Gak kudu ngeblak kayak aku terus sing pati ngene tri. Yuseh, aku pelaren. Melok pora ngono lah. Kok tak ingeti bun renek, mbak mul renek, aku melok ngletak ning kisor gedang ya aku. Alah jujune ya ngono. Dari apa wong? Lah kae cek anu. Waalaikumsalam. Mana Pak RT? Pak RT duwe hajat, guys. Tapi yo kecil-kecilan. Nyunatno Dik Rafa. Alhamdulillah ya Allah. Unboxing nggih anu Dik Rafa sunat. Unboxing berkat bungkus daun jati. Suwe ya guys. Udah lama nggak makan yang kayak seperti ini. Sego berkat mambu dongo. Wah, jan mantap. Entuk apa? Ayam guling. Nah, Dek, ndang mam, Dek. Aku ki eling lho ya segane telas. Segane habis terus eling oh ya engko sore nek berkat. Lawoe kok. Lawoe jan lah menyala tenan pokoke. Bubuk. Iya, saya sekutu ngene ngaronan ngono kuwi. Luisa nangis no ya? Kayak ini mah kayak itu tuh. Alah. Mbok yo biasane mbok ngisor. Enak. Ora nek mbok yo wis, lha kok payek lah. Bayani tenan. Nyamam saya, Dok. Soger ya, suwe gak tau mamu niki. Sedelok engkas nek surok mludak. Walah aku wis turu sak sir ngono Bapak. Pinuke ya Allah Gusti padahal lagi apa bar magrib lho. Jenenge awak rasane saking kesele. Sesuk ngene iki lah yo cek lanjut nih guys. Iki mang teko kok Mbak yo langsung diinfo kancane dhisik sesuk dijak kocek neh. Alhamdulillah. Iki mang entuk duit 80.000 sing ndek ingi 95.000. Banyu Din. Dek, ayah seretan.